Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi wa atba'ihi ajma'in. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لنا ولوالدينا آمين يا رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل على محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil hayyil ladzi la yamut. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu malikul mulki wal malakut. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu mahil kufri wat taghut. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil man'uti bi ahsanin nu'ud wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ashabit ta'ati wal kunud. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah saha para pamirsa Masjid Agung Lamongan, alhamdulillah kita bersyukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah Taala. Dene punapa kula saha panjenengan ngantos dumugi injingipun dinten Selasa Pon tanggal ingkang sampun 16 Jumadil Akhir tahun 1446 Hijriah. Kula panjenengan ternyata masih diberi kesempatan hidup teng alam donya dening Allah Subhanahu wa taala kanthi dipun sertai nikmat jasmani kita sehat, nikmat rohani kita sehat, pinaringan kesempatan sehingga injing niki saged sareng-sareng di samping nderekaken salat subuh secara berjamaah, kula saha panjenengan tasih sempat nderekaken pangaosan ba'da subuh. Pramila para rawuh kita damel wasilah. Mugi-mugi jalaran kula saha panjenengan nderek ngaos injing menika Dadi sababiyahipun dosa-dosa kula panjenengan disepura Allah Taala kabeh. Amin. Donga-donga panyuwun kula panjenengan dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala lan kapan mawon nyawa kula panjenengan dipundhut dening ngarsanipun Allah, mugi-mugi ketatrapan sekawan perkawis. Ingkang pertama, mugi-mugi dipun sarengi rahmatipun Allah, dipun sarengi husnul khotimah, dipun paringi maghfirahipun Allah lan diakhiri urip kula panjenengan kanthi kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin. Lan mbok bilih jamaah utawi para pamirsa menika wonten kang nandang susah, mugi-mugi jalaran melok ngaji niki Allah Taala paring kebungahan dumateng kula saha ingkang nandang susah. Lan mbok bilih jamaah utawi keluarga wonten ingkang nandang gerah utawi sakit, mugi-mugi jalaran Fatihah kula saha panjenengan ngaji esuk niki Allah Ta'ala paring waras tanpa tombo, Allah Ta'ala paring waras tanpa bondo. Ana dene pun kadung bondo, muga-muga dibalikaken Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang akhir, mugi-mugi jalaran ngaji esuk niki kula saha panjenengan diparingi keturunan-keturunan ingkang ahli Al-Qur'an, ahli ibadah, ahli zakat, ahli infak, ahli sedekah, ahli kurban, ahli haji, ahli umrah, ahli ilmu, ahli kebagusan, ahli salat berjamaah teng masjid lan dipun kumpulaken dhateng golonganipun tiyang-tiyang ingkang senantiasa pinaringan nasib bejo donya, bejo akhirat. Amin ya mujibas sailin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتوكل على الحي الذي لا يموت. الآية. صدق الله العظيم. Para jamaah sekalian, wa tawakkal lan tawakkala sapa sira kabeh. Wa tawakkal lan pasrah sapa sira kabeh alal hayyi ing atase zat kang maha hidup, maha gesang, alladzi kang la yamutu ora bakal mati sapa alladzi. Para rawuh sedaya, al mukminu bismillahil hayy. Tiang-tiang ingkang sampun yakin percados dengan asmane Allah Ta'ala Al-Hayy, Maha Hidup, menika nggadahi efek ayyakuna nafi'an li khalqillahi ta'ala. Mereka akan menjadi atau menjadikan sebab dia itu menjadi orang yang bermanfaat bagi makhluk Allah yang lain. Imma binafsihi, termasuk terhadap dirinya, au ilmihi, termasuk ilmunya, au jahihi, pangkat derajatnya, au malihi, harta benda kekayaannya, au ghoriha, atau yang lain yang lain. Fa illam yakun nafi'an, maka apabila tidak memberi manfaat, keberadaan kita itu tidak memberi manfaat kepada makhluk lain utawa menungso yang lain, fahuwa wal mayyitu sawaun, maka dia itu yang tidak bermanfaat itu dan mati itu sama nilainya. Matinya, hidupnya sama-sama dihukumi mati. Para hadirin, artinya orang yang sudah meyakini bahwa Allah Ta'ala itu maha hidup, maka dia akan senantiasa berupaya agar menjadikan dirinya bermanfaat buat makhluk yang lain. Ilmunya bermanfaat buat makhluk yang lain. Pangkat dan derajatnya atau jabatannya bermanfaat buat makhluk yang lain. Atau harta kekayaannya juga bermanfaat buat makhluk yang lain. Itulah tanda-tanda orang tersebut. masih hidup dan bermanfaat. Karena apabila sudah tidak ada lagi manfaat bagi dirinya, tidak ada lagi manfaat bagi pangkat derajatnya, tidak ada lagi manfaat ilmunya, tidak ada lagi manfaat harta bendanya, fahuwa wal mayyitu sawaun. Hidupnya akan sengademan sama dengan matinya. Istilah yang masyhur tenggene Jawa niki, khususnya Jawa Timur. Wonten unen-unen diarani urip ya kok ora iso lapo-lapo, diarani mati kok isih iso ngentekno apa-apa. Niku sampun viral niku. Para hadirin, para rawuh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh dalam hadisnya, al mu'minu ya'lafu wa yu'lafu. Orang mukmin itu ialah orang yang ramah dan diperlakukan dengan ramah. Wala khaira fi man la ya'lafu. Tidak ada kebaikan pada seseorang yang tidak berbuat ramah. Wala yu'lafu, dan tidak pula pada seseorang yang tidak diperlakukan dengan ramah. Wa khairun nas anfa'uhum linnas. Dan sebaik-baik manusia ialah mereka yang bermanfaat bagi manusia yang lain. Hadis rawahut Tabrani. Ada orang berilmu tetapi tidak berguna buat masyarakat. Di sisi lain wonten tiyang menika tidak berilmu tapi di masyarakat sangat bermanfaat terhadap lingkungannya. Maka di sisi Allah Subhanahu wa taala, orang yang tidak berilmu itu tetapi berguna, bermanfaat bagi masyarakat lebih baik ketimbang orang-orang yang berilmu tetapi tidak bermanfaat buat masyarakat yang lain menurut Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah dawuh teng hadis wau, khairun nas anfa'uhum linnas. Para jamaah, lalu siapakah mereka? Siapakah manusia yang bermanfaat? Manusia yang paling baik di muka bumi ini? Tidak ada lain dari Nabi Adam sampai akhir zaman nanti kecuali para nabi dan para rasul. Yakni orang-orang yang baik di muka bumi dan bermanfaat buat semuanya adalah para nabi dan para rasul Allah Subhanahu wa taala. Karena nabi dan rasul itu manusia-manusia yang diutus Allah Ta'ala untuk menyampaikan maunya Allah bagaimana di dunia ini. Karepe Gusti Allah menungso urip nang donya ki kok iye? Niku lewat nabi dan lewat rasul. Mula nek wonten tiyang kok tiru kegiatane nabi dan rasul, niku Allah Ta'ala menjanjikan dikasih pertolongan. Tiyang ingkang tiru rasul dan tiru nabi, tegese napa? Bermanfaat buat yang lain. Wabil khusus menyampaikan ajaran Islam kepada masyarakat. Niku Allah Ta'ala berjanji dengan sungguh-sungguh akan dia tolong. Mila kula nate muruk nggih anak-anak kula piyambak. Ini kepengin ditolong Allah, misalnya ndek utang kepengin nyaur, iki aja bingung ndelek wiritan ya, aja bingung ndelek kiai khos. Bingung ndelek acara, ndelek kegiatan yang bersifat menyampaikan ilmunya Allah kepada masyarakat. Enggak usah wiridan. Misalnya, ana dene kok duwe wiridan ya monggo. Dan itu Allah Ta'ala telah berjanji dalam surat Al-Hajj ayat 40. Kados napa menika wonten surat Ali Imran nggih ngoten. Allah Ta'ala berjanji. Lah, bentuknya gimana, Pak? Bentuknya itu adalah majelisan, janduman, kumpulan sing bahas masalah agama Islam, sing bahas masalah hukum-hukum pun Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin, para rawuh, Karena itu mereka para nabi dan para rasul menika berada pada tingkatan yang paling tinggi di sisi Allah, paling dekat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lajeng kita bertanya, apa manfaat para nabi dan rasul di dunia ini? Kok menjadi orang yang paling bermanfaat? Bihim yu'rafuna Allah ta'ala wa ahkamuhu wa huququhu. Dengan para nabi dan rasul itu, maka kemudian dikenallah siapa Allah. Dengan nabi dan rasul itu dikenallah kemudian hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Dengan nabi dan rasul maka kemudian dikenallah hak-hak Allah Subhanahu wa taala. Wal ma'rifatu, dan mengenal semuanya ini adalah asasus sa'adati dunya wal akhirah. Dengan mengenal Allah, dengan mengenal hak-haknya Allah, dengan mengenal hukum-hukum Allah, itu adalah dasar pokok keberuntungan manusia, makhluk di dunia dan keberuntungan di akhirat. Melalui Nabi dan Rasul kita menjadi mengenal Allah, melalui Nabi dan Rasul kita menjadi mengetahui hukum-hukum Allah, dan dengan melalui Nabi dan Rasul kita menjadi tahu hak-haknya Allah itu apa. Disembah haknya Allah Ta'ala itu, dilem haknya Allah Ta'ala itu. Mula ora oleh ngelem liyane Gusti Allah. Nek niat ngelem, ngelem Gusti Allah Subhanahu wa taala dengan menyebut-nyebut asmane Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah sekalian, peringkat kedua setelah Nabi dan Rasul inggih menika al ulama warasatul anbiya. Mulai sahabat, tabiin, tabi'it tabi'in niku disebut ulama. Pramila hadirin, ulama nggih wonten sing tanglet, ulama sing kok iya? Ya wis pokoke ulama. Maksudnya ulama tenanan ngoten. Itu yang menjadi pewaris para nabi. Pewaris apa? Pewaris ilmunya, pewaris ajarannya. Sekali lagi kula panjenengan monggo mengikuti jejaknya Rasul dan Nabi Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh, ulama ingkang dipun maksud kala wau alladzina yursyiduna nasa ila salamatihim wa ila salahihim fid dunya wal akhirah. Ulama atau orang-orang yang berilmu agama, yang mengamalkan, yang memberikan petunjuk kepada manusia tentang keselamatan manusia baik di dunia maupun di akhirat. Nomor kalih inggih menika alladzina yu'allimuna an-nasa ala qadri uqulihim wa maqamihim. Dan orang-orang yang berilmu agama yang kemudian menyebarkan ajaran agama tanpa mengharapkan balasan, tanpa mengharapkan pahala dari selain Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir alladzina yu'allimuna nasa ala qadri uqulihim wa maqamatihim, dan mengajarkan kepada umat manusia ajaran-ajaran Allah itu melihat siapa yang diceramai, siapa yang diberikan petunjuk. Baik untuk orang ini, tapi rupanya tidak baik ditunjukkan kepada orang ini. Sehingga diharapkan ajaran yang disampaikan kepada masyarakat itu adalah ajaran yang bisa diterima oleh akal mereka karena sesuai dengan uqulihim wa maqamatihim. Para hadirin, para rawuh, sepindah malih. Marilah kita menjadi manusia-manusia yang mencontoh nabi-nabi Allah, mencontoh rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala supaya kita termasuk manusia yang dijanjikan oleh Allah diberi pertolongan sebagaimana Al-Qur'an surat Al-Hajj ayat 40. Mugi-mugi manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa adkhilhum fi jannatikan na'im ma'as syuhada'i was salihin ma'an nabiyyika mursalin. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Allahumma barik lana fi umrina wa barik lana fi rizqina wa barik lana fi ilmina wa barik lana fi dhurriyyatina ya Wahhab ya Razzaq ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa billahil hidayah wa taufiq wa annal fadla biyadillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.